Bro kaya ngene iki Pak Wah, wong pane luru jajane bocah mengkono karo kowe nggo tuku beras liter mengkono kuwi kambangane Kak udan krenyis kaya ngene. Mangkane nyambut gawe nang paran kaya ngene iki. Mangas asrepe nemen kaya ngene nek karo udanan teles kebes ngubjur kaya ngene iki. Wis bro. Umur-umur wis tuwa, awak-awak wis tuwa iki ora betah asrep kaya ngene Pak Wo. Lah kepriye meneh panyambut gawe pianane kok dempes tok nang ngisor wiwit karo ngeup kaya ngene. Nah, bro. Panduru jajane bocah karo nggo tuku beras ngono seliter-seliter ngono Kak. Yang kene iki anggepe iki ora payahe nemen sih dadi wong lanange mulane nek ana wong wadon Kak ngiwi-iwi ngono karo wong lanange rasane kan greget temen iki. Kowe luru duit ki gampang nih. Emet nih. Priye yang ini Pak Wah? Kapan terangnya mbangane Pak Wo? Apa Bali bae apa mbangane Pak Wo yang ini? Bro kaya ngene iki Pak Wo. Wong pane luru jajane bocah mengkono karo kowe nggo tuku beras liter mengkono kuwi kambangane Kak udan krenyis kaya ngene. Mangkane nyambut gawe nang paran kaya ngene iki. Mangas asrepe nemen kaya ngene nek karo udanan teles kebes ngubjur kaya ngene iki. Wis bro. Umur-umur wis tuwa, awak-awak wis tuwa iki ora betah asrep kaya ngene Pak Wo. Lah kepriye meneh panyambut gawe pianane kok dempes tok nang ngisor wiwit karo ngeup kaya ngene. Nah, bro. Panduru jajane bocah karo nggo tuku beras ngono seliter-seliter ngono Kak. Yang kene iki anggepe iki ora payahe nemen sih dadi wong lanange mulane nek ana wong wadon Kak ngiwi-iwi ngono karo wong lanange rasane kan greget temen iki. Kowe luru duit ki gampang nih. Emet nih. Priye yang ini Pak Wah? Kapan terangnya mbangane Pak Wo? Apa Bali bae apa mbangane Pak Wo yang ini? Bro kaya ngene iki Pak Wo. Wong pane luru jajane bocah mengkono karo kowe nggo tuku beras